Aja kulino mangan kangkung, aja kulino mangan bayem. Lah sebabnya apa, Pak? Nek metu kaya sulak. Oh iya. Iya. Matur nuwun, Pak Teo. Ora, Mas. Iki aku tanya serius. Nggih, Mas. Mas Yudho, Mas Persil. Siap, siap. Mesti duwe ide-ide cemerlang. Nyapo setiap tahun kok umat Islam harus memperingati kelahiran atau wiyosane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, lahot kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Niki lho. Ora paham, Pak. Sing tegese Mas Yudho, contoh sing paling bener, contoh sing paling apik ning alam donya ora ana liya kejaba Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Niki, Pak. Dadi mesti ngoten iki nggih. Nggih. Saman ya nyontowo. Dadi tindak lakune patuladan sing pantes dicontoh, patuladan sing pantes dinggo niku mboten wonten liya. Idolane wong Islam tetep Kanjeng Nabi Muhammad. Lek perkara Kanjeng Nabi Muhammad sampean selaku dagelan pondok tak tuntut saiki. Silakan, silakan. Apa bocah nom-nom terus setiap malam Jumat ngono. Ayo sunah Rasul. Iya. Ning Facebook ya ora nang Facebook nang anu langgar malam Jumat terus sunah Rasul ngene lho kuwi lho Dik ho ho hi he iya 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 maksudnya pripun sing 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 sama ya kuwi mang kuwi apa arti dari lah sunah itulah kejelekan Pak. Iya benar menurut itu om. Kejelekan itu menurut saya ngerti lah ngono ki ra usah ngomong-ngomong tanggane ya lah tanggane gak pengin lah lah ngono ki ra usah wae dhewe nyebar ning Facebook ra usah ngomong ning kancane share ngono ya ngono awalono dengan bismillahirrahmanirrahim muga-muga nek wis bar alhamdulillah rabbil alamin bismillah alhamdulillah kowe jam 3 bengi kae muni alhamdulillah berarti kowe wis bar wis bar kuwi bos berarti lek wong Islam ki arep melakukan pekerjaan awalilah dengan bismillah akhirilah dengan alhamdulillah umpamane contone iki megawe budal rene golek dhuwit iki lho sikil tengene semuni bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah ala bismillah alhamdulillah mboten niku lho Mas niku ketak jenengan ngaten iki budal nyambut gawe kudu maca diawali dengan bismillah bacaan bismillah diakhiri dengan bacaan alhamdulillah, alhamdulillah. Uripe iso berkah contone umpama lagune budal mergae maca bismillah nek wis rampung alhamdulillah arep mangan maca bismillah nek wis rampung alhamdulillah budal kerja maca bismillah nek wis rampung alhamdulillah arep nyambut gawe maca bismillah tonggo kepaten alhamdulillah alah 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 percil percil mesti ngono wih takonmu gak pen takonmu gak pen bang liwi ya kudu replek innalillahi yura omong kowe paham pra innalillahi yo kidalang eko innalillahi alah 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 jangkrik jangkrik kowe iki loh ngene lho mas saya toh iki konotasi yo. Konotasi nggih. Tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu tidak harus diucapkan untuk orang meninggal. Mboten. Iki maksud til innalillahi untuk baik. Ndak apa-apa, saya kembalikan. Kesandung niku mau innalillahi. Lah, ya cepet. Masalah apa wae innalillahi. Ya cepet cok. Lah cah iki. Kurang ajar bocah-bocah saiki sandung apa innalillahi kakean saiki cok. Biasa kurang ajar ini tari. Contoh yang tidak bagus ini contoh yang jelek maaf, maaf jangan ditiru maaf maaf sih Pak Eko Pak Percil saya mau klarifikasi kata-kata cok itu jangan dikonotasikan negatif karena kata-kata cok itu berbagai tafsir ini nih Mas padahal ini tulung agungan aku cetuk Mas Percil suwi ndak cetuk peh gacek aneh Mas Percil Pak Manik ndak cetuk kula wong Surabaya petuk Percil hei Cil piye kabare cok biasa biasa akrab. Biasa itu bahasa sehari-hari bahasa keakraban ya, kultur kedaerahan itu punya ciri khas masing-masing malah aku dibeles nih kocok ya gue gijani loh lek Banyuwangi piye lek Tulung Agung orang saru Surabaya enggak saru kurangnya kena aku ngapi-api ya Surabaya muni cok itu enggak saru mau hecel wah jancok wewe enggak saru enggak saru ka
karena itu kultur bahasa sehari-hari. Lagi ini bebas. Gacekane. Gacekane, paman. Heh, cel, mangklek. Mana ngono, rada masalah. Ya cok. Ya ngono ngono. Ya rapopo, rapopo. Mangklek ane. Gacek ane. Pak Eko, Pak Eko, gacek ane. Aku gak ora ngerti. Ngono wis sing seusia lho nek Pak Eko orangnya wis sepuh wis dewasa yo ora entuk harus sopan santun. Ini adalah apa papan gawa empan. Papan gawa empan. Sosok dhewe iki nyontone aja sok nyontone sing apik tok yo contonono sing elek. Lah betul. Lah wis enek conto sing elek ngene iki yo aja di conto. Aja diconto. Dadi kudune ndelok yo ndelok oh tenan kok kae ngene kok ngonceki tembung memang cok cok sak tenane piye Mas Yudo cok itu jangan di apa itu dikonotasikan negatif karena cok itu adalah kultur dari bahasa daerah, daerah yang sering diucapkan oleh warga masyarakat Surabaya bahasa keakraban. Cok itu dari kata cuk, c itu cakep, u itu ulet, k itu kreatif, cakep ulet dan kreatif cepet. Berarti Pak Eko termasuk cok. Asu. Cakep ulet kreatif lho Bos. Apik lho kuwi. Lah piyayine nggih cakep. Cakep. Nek nyambut gawe nggih ulet. Awan kepala desa bengi dalang. Tur kreatif nyanggit lakon. Dalange ya hebat. Gimana Cok? Cakep. Wis nembang. Wah, kowe imbang wong loro saja. Kaya aku. Ajane Eko Cok ya. Ojo gak, kowe ku malah kondang lho. Ora ngono. Wes. Masuk. Saiki masuk Pak Eko kuwi kondang lho Pak Eko. Kondang. Lah lak apa ngene iki? Pak Eko gowo manuk. Lho, nanti kok cuk, lho iki terus masak malah. Wes. Mboten niku wae namung contoh yang contoh. Ya mong aja nganti ditiru. Heeh, apa meneh awake dhewe ya salam hormat kagem warga masyarakat kene, Bapak Kepala Desa, jajaran perangkat desa. Dulur ku akeh dik nang kene. Apa? Enek Pak Haji Sukamat. Terus Pak Dr. Andes Kohari, Mas Said, Mas Ahmad, Mas Alim. Pak Ali mantune Pak Kamat iki kenal kabeh aku. Lah kok iso, Pak? Aku tau dadi mantune kok. Tenan, Bapak. Ya Pak Kamat iki lho aku. Ning kono ya. Iya, tapi wis pisan saiki kok. Kowe musuh sapa tau weduse biyen. Ya cok cengelmu. Iki sinten, Bos? Kok bilang. Ayo diteruske. Sareh-sareh. Jadi okay. Ki mau tentang mauludan sedikit banyak sedikit sampun disinggung bersih desa sampun disinggung sampun sane sing dereng singgung menika sinden-sindenipun siji loro telu papat lima enem pitu wolu sinden istimewa istimewa kanten nggih komplit komplit napa malih napa presiden jenengan menika presiden-presiden ingkang istimewa presiden-presiden ingkang cara disuguhne ndayuh wis mesti pantes Pak Eko. Monggo Pak Eko. Preng masalahe awak niki nomor tunggal iki tes SMP. Niki nggih SMP. Niki SMP. Nembe lulus SMA. Lah niki nembe anu PAUD. Anak ning PAUD. Wis arep sojo kok anu. Nggih nggih mboten Pak Eko. Napa niku salahe tetembangan menika penting sangat napa sangat Pak Eko. Guyub rukunipun kekancan niku nek dibarengi karo tetembangan ya luweh kepenak. Nggih nggih. Masalahe ngeten lho Pak Eko. Pak Eko. Pak Eko. Pak Eko. Pak Eko yang cakep, ulet dan kreatif. Monggo. Piye, Cuk? Di sini. Pak Eko adalah wanita cantik yang profesional. Penonton hebat. Orang ngalah nih ringin anyar ringin abeh lenggah midanget nih wayang rungok no dagelan hebat penonton paling tertib kak orang ini ringin anyar iya pak surah numpak motor yang gaya helm lagi lah apa ini bolak balik bengak ini kan ya anak baik iya iya ya ini harus bersyukur kok kartuan dasi kayak kacang atom iya Pane kok kabur barus. Iki lho Mbak Elis iki lho, piye to? Nggih, sugeng dalu bali Mbak Cangik. Sugeng dalu Mas Yuto. Sugeng dalu Mbak Elis. Pripun kabaripun? Kula sehat. Katen dangu mboten kepanggih kapang sanget kangen swanten panjenengan ingkang gali-gali tangane lho rasa kesuwen nek nyekeli biasa. Nyapok. Lah iki menjaga kerukunan itu bebas, suwe ora ketemu. Aja ganggu. Pripun keluarga sehat?
sehat. Kula nggih sehat, sak keluarga. Alhamdulillah. Panjenengan putrane pinten lho Cak Yudo? Kula nembe kalih. Oh, kalih nggih. Sing bajeng SC sing nomor kalih TK. Panjenengan pinten napa? Kula sementara tasik 3, Cak Yudo. Sampean termasuk reden. Nggih, hebat sanget nggih kedah ngoten rumah tangga mriku kedah sanget. Cak Yudo sehat ta? Teng griya sehat, ngopeni bocah. Aja mang ngomong ae lah awakmu gak apa-apa kono mundur akhire ning ngarepe. Lha iku salahmu to manggok kono, manggon yo golek sing tepak. Oh iya. Endi ngono? Endi? Sakmono ambane kok. Bukan sakmono ambane kok. Panci nuwun sewu lho Mbak Elis, piyayi meniko nek suwi ora ketemu ora.